kabar? Allah. Takbir alhamdulillah kasiro. Ila Allah. La. Allah.
kasiro subhanallah. Thank you.
mesti tak kalah tua tingkah laku sengsara prasojo kanggo patulak dan anak putune kang ngrasake bebasan
tansah kudu eling. Aja aji mumpung elingo tembe mborene. Natyan isih enom mesti bakal tuwa. Tingkat laku sing sarwa prasaja kanggo aku ladan anak putune kang rusakne pepasan oeng aran kudu eling.
doh wong ayu papujane ngati kaya ngene rasane wong nandang asmara apa to awakku dhewe duh dewa Jawa tokong welasana mring awak mahami besok kapan katakan jejer lan wong ayo umpamakno iku nah podo tanpa prangu prasasat den papatri nyedam sari as moro oh.
terakhir. Sesarengan kula sak kanca kadang-kadang birma campur sari tasik pareng prasetyo ngundi dawuh ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Hartono Sagutra Kulawarga ing dalu kelenggen nun inggih panjenenganipun Bapak Hartono menika kasembadan nun inggih ngemah-ngemahaken putri sinwinipun ingkang peparepun Dyah Ayu Roro Herlinawati ingkang sampun kasembadan daup kalian anak Mas Bagus Triyono Atmojo Kakung panjenenganipun Bapak Sarno almarhum sekalian Ibu Nyaman ingkang mijil sakladan penthuk Mbangklian kalebet wewengkon Jati Mlora tasih kepareng prasetya nimbali kadang-kadang paguyuban samprosari jangkep birma kasembadan kasengguyung Wahyu Audio menika tasih kepareng pun giaraken langsung lumantar televisi sedunia ADS Multimedia saderengipun suka mangun suka kawitan mbok bilih ing dalu kalenggian panjenenganipun Bapak Hartono Sagutra Kulawarga tasih kepareng ngawontenaken adicara tunggal saontawis awit panjenenganipun Bapak Hartono kepareng badhe manem Bromo. Sing sayuk, sing rukun. Ha, ha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ali washabi ajmain amma ba'd. Dumateng para pimpinan bini sepuh hadi sepuh ingkang saestu ponem pamawas lebdo ing pitutur ingkang saestu kalau bekteni saha kula pundi-pundi mugi dumateng panjenenganipun para piagung pangemban pangembeting praja satriya negari ingkang menawa dados pandamel-pandhuipun perkara dasih ingkang saestu wijaksana ibu ingkang pantes katuran sagung ing pakurmatan dumateng para alim ulama rinten dalu tansah cinaket kitab wahyulahi
minangka panuntun panembahing kiblat ingkang saestu luhuring bukti ingkang pantes katuran saguming pakurmatan. Dumateng kadang sutra muda taruna kakung putri saha seniman seniwati ingkang tansah kula hormati. Ugi dumateng para rawuh kakung semana putri ingkang dahat kalinggo murdane akrami. Ugi datan kantun bendaranipun para wiyara wirata bari agung purna karya brojo ingkang tansah sinudarsana. Kanthi linambaran trasila ing bukti miwah ngaturaken sewu agunge pangsama mugi keparenga kula jumeneng marak mangharsa ngempil kamardikan panjenengan sami ingkang katemben sami sekecawan pangandika awit karana ing mriki kula mradhapa keparengipun ingkang hamugati nenjih panjenenganipun Bapak Hartono sekalian Ibu kula piniji minangka talaing basa kinan ngaturaken menggah udaring gondo lekas ing sedya wonten ari kalenggahan siang ngantos dalu puniki. Ana mosak dherengipun kula ngaturaken menggah wosing gati lekesing sedya sumangga nun kula dherekaken ngunjukaken ros puji syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun keparing-paring rahmat hidayah sohinayah katitik wonten ari kalenggahan dalu puniki kula dalah panjenengan sami saged rawuh kempal manunggal silaturahmi wonten dalem agung tenanipun Bapa Hartono sekalian kanthi pangajab nderek mangabyu bahagia ngenyo keparengan netepi darmani sepuh hami waha putra marga siwi mugi tansah winengku ing suka bat suki. Ugi mboten kesupen selawat salam monggo kita transaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan sami tenggo syafaat pitulunganipun wiwit donya ngantos dina aman yaumil akhir amin Allahumma amin. Para lenggah sinoba sagunge pakurmatan wonten madyaning pamihan kalenggahan peniki kepareng hambali ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardu-mardi kayen kayu sesamining butilan karso sinambi ngresepi atur pasuwoto ingkang sampun kepareng dipunatur kalian kadang-kadang pramula ladi. Wondene atur salajengipun wondene megah wigatos sing gati segani sedya panjenenganipun Bapak Hartono sekalian hangaturi rawuh panjenengan sami mbok bilih panjenengan sampun ngawuringani lumantar serat sedan kintoko woro punapa dene jawilan bilih panjenenganipun Bapak Hartono keparang hanetepi darmani sepuh hang rakit sekar sempoko moyo hami moho putra Mario Sipi ingkang putri noninjih anak ini Mas Ayu Hernawati Herlinawati ingkang sekepareng kajatu kromo kalian anak Mas Bagus Triyono Atmojo kinasih saking panjenenganipun almarhum Bopo Sarno Ibu Nyaman ingkang mijil saking laladan penduk Mbanglan ugi ingkang sampun kepareng kelampahan ijab manut adat toto cara agami saha negari ugi kepareng dhawuh panggih temanten manut adat widodana ingkang sampun lumampah wonten ing dusun mriki kala wau siang ingkang sampun kepareng kaleksanan kasembadan kanthi lulus raharjo kalis ing rubeda mboten wonten ana satunggal punapa punapa mila mekaten sanget ing pamujinipun wonten sawetara panjenengan sami mugi wonten suka lilain penggalih jurung puja astawa puji astuti dumateng temantian sekalian mugi-mugi anggenipun kepareng ana tepi lelomban wonten ban aku mugi tansah pikantuk bagya mulya rahayu ingkang tenemu basuki ingkang kesti saha ing benjae dados keluarga sakinah mawadah warohmah mekatenipun panjenenganipun Bapak Hartono ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng keluarga singon mriki ingkang sampun kepareng paring pasumbang arupi punapa kemawon langkung-langkung dumateng kadang Sutrisno Mudha Taruna Kakung Putri ingkang sampun kepareng paring iguh riken saha pratikel satemah ambabar daya pangaribawa rancaking pamiwahan kalenggahan puniki. Mekaten panjenenganipun boten saged paring pawangsulan punapa-napa namung saged
ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami suhu semarah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi sih kadarman panjenengan kula wau dados amal kesaenan widini fidunya wal akhirah. Pambuti dayane manso prasasat kirang sampurno. Sejatosipun sampun katiti katata tebih sak derengipun mengatena ngantos dumugi titi laksana kalangan puniki tasih kathah kekiran saha kekilapan anggenipun kepareng hangaturi pasugahan saha palenggahan tansah kirange nuju prana dumateng panjenengan sami langkung-langkung dumateng panjenengan harto dumateng Bapak Hartono sekalian saha among rawuh kakung putri mbok bilih anggenipun kepareng hanampi rawuhan panjenengan kirang tanggap tangguh gubuh sawano kula ingkang nyuwun agung gungi samudra pangasami. Oke, datang katun dumateng kadang Sutrisno Muda Taruna kakung putri mbok bilih yang genipun sami hanawung krido asong lati wonten ngarsa panjenengan sami kathah kekiran kekilapan kirang subuh sita saha tata krami kula ugi nyuwunaken gungi samudra pangasami. Ugi dumateng kula pinambak minangka talangi bangsa kathah atur kula ingkang kirang nuju prana awit kirang seserpan kurang subuh sita basa suwin sastra kula ugi nyuwun gungi samudra pangasami. Mekaten ingkang saged kula teraken minangka panutup ngatur wabillahi wa taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ireneng gomandis arwi pamuti sinurung suhana tepi darmani kasebu kat tontelman kawali jingin tansah tumantu kita sami langkung-langkung wonten saripun perpupundin porpidi sepuh sesepuh ingkang satu gina putin poro pangemban sopang bating projo satriunan gari ingkang mongkopi negatidas pantem sopang domingkul dasik poro alim ulama santriwana santriwati minggah ibun haji hajah ingkang riten dalutan sasumandi kitab suci bayuni lahi ingkang banget panggul kulo suyutilan kulo dumu-dumu sumrambah poro lenggah pertamu kagung suruturi ingkang satu bagi mulia lumeber kadang-kadang karang tarumna kagung menopo diri putri ingkang tansah kulo tersenami sadaripun kulo ing mriki kepareng kelajengan matur semoga nuwun kulo dereken. Puji syukur wonten saripun Gusti ingkang Maha Kawasa katitik ing dalu kalegan. Kula telah panjen sami tasih dipun paring kasatan kawulijingen. Sahingga saged paring berkah pangestu ngoro wonten dalipun panjenipun Bapa Hartono Sagutra Keluarga kanthi kebak ing kawulijingen. Dene selawat uga salam kita tetep pagungaken wonten junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tenggo-tenggo syafa'atipun bincang izaumul yamah amin amin Allahumma amin. Para lenggah para tamu kagung suruputri ingkang satu bagi mulia ngaturakan wilujeng dalu wilujeng lelenggan kanthi mardu soh nikmati panggalih pepanggian malih sesarengan kula sak konco kadang-kadang birmo campurosari mijil sakilalah dan ngrebeng pandian karang anyar ngawi pangarsa kadang kula sepuh panjenengan ora kemas sembah ratono dalu pinici kepareng tasih kepareng makarya keluarga ageng Wahyu Audio System ugi tasih dipun abadikan lumantar kadang-kadang ADS kanthi lumampah live streaming mbok bilih ing dalu kelanggan sesarangan kula sak kanca kadang-kadang birmo ngundi dawuh panjenengan Bapak Hartono Sagutra Keluarga anggenipun netepi darmaning kasepuh Hami wohosiwi genduk ayu roro. Mau nganti penjelbun Mbak Ayu Galuh tinggang ongko kali Mbak Ayu Vida ugi okay. Mau nganti penjelbun Mbak Ayu Iin Arista katorakan gue dijeng dalu ilu jeng merisani soha mi jeng daken. Thank you.
Matur gimana pun, sampun tenar bugo sesaren kadang-kadang birmo samor sari. Mugi sakit halus juprono wonten ngerasa dipun panjenengan sami. Ingkang tasih pareng lelenggan berkah yang ini pun menggugati Bopo Hartono Sagutra keluarga. Ngaturaken mbeli yang ini pun menggugati Bopo Hartono Sagutra keluarga. Wiwit purwo madyo hingga usono tersah manggih ono kawilujengan. Morwakan cukup panglipur sesaren kadang-kadang birmo kini Mbak Yu Galuh keparang jumeneng. Maksudnya piye? Rungokne ya kok. Kuning. Nuwun sewu kan jenengan pun tak aturi dahare niku ampun sekol terus, ampun riwul terus. Ya pisan-pisan dahare roti ngoten lho ben mudeng bahasa Inggris. Dahare wiri yu. Ya bener bahasa Inggris ora kodat. Mboten ngertos. Mboten ngertos. Artinya itu selamat malam. Oh, selamat malam. Lah nak gedmu. Kok mesti tinggal ngeling-ngeling ae. Oh gak menep yo yo yo. Aku kok gumun aku. Ya. Mamubul. Ya, coba neneme kaya apa masak gaduk-gaduke nggih. Pawalengku. Temanten kakale Mas jenengan niku dereng napa-napa kok keringete pun kathah lho gayang napa mung dereng ngobah barang kok keringete pun medal iki lamun menjang babar widi mulya engkang resik saka be lamun ing wanci dalu ora kena ing siang ratri apa Mas Mandi iki wis ana kemajuan. Apa? Nek ben petro aku pisan genah semaput. Semaput? Lah jenengan iku urung tak napak-napak demuk wae urung kok semaput lho. Lah yo. Lanang ki sing kuat sing bergas sing ngrasa ngoten kok. Ngono. Yo yo lanang nek lemak-lemek. Ora sak dengah papan. Waton sira. Pripun Pak Dik? Alon-alon, karo madhep aku rene lho. Wong sing dijak duwit aku kok nget Agus ae. Agus si lanang. Aku iki gak betah iki nyawas wirane. Sing gak betah napane, Mas? Sing endi, Mas? Kriha. Mandi kesel ilang. Dongane aja nganti lerewo. Lamun benjang siron ini hingga arah bini micil putra tomo maksudnya ngono ya Dik ya. Nek arep tumandang temanten sarimpit-pit. Nggih.
terutama ki bengi aja awan. Oh ngoten. Berarti ya. Entuke bengi tok. Entuke bengi. Oh, adewe ki kleru ilek oh, kleru. Sore kok ya. Terutama ki bengi. Lah nak terus sak ora-orane ki nek bojone ki meteng, paling ora ki ndonga. Oh, ngagem ndonga riye. Ndonga. Dongane piye, Mas? Muga-muga sok anakku dadi nek lanang ya dadi soleh. Nek wedok dadi solikah. Terus pertanyaanku siji, Mas. Upama pengin gawe lanang terus piye? Lho kuwi pasrah sing kono. Pasrah sing kono. Jelas nih to yo. Sing gawe sing ngecat Lombok, Mas. Sopo sing ngecat Lombok? Jenenge sopo? Jenenge sopo? Aku dhewe ya ora aruh. Aku dhewe ya ora aruh. Niki manut kula lan nggih. Matur sembah nuwun monggo manut sliramu, Dik. Kurang apa? Aku iki dadi wanita. Kurang apa? Kurang apa? Aku iki gosku tresno. Sayang aku apa dia wae wes milio tapi bojoku apa bojone bola balik mong gawe kelah rasa rasa Trisno seliramu ora bisa njogo wis milio sayang aku apa dewe wis milio tapi bojoku apa bojone pola bali mong gawe gelane rasa rasa tresno sliramu ora bisa njogo terus piye dhek kerja menekan bongkak kecelakaan joget tipis-tipis je kalau audionya apa Mas Adis yo orang apa aku iki dadi wong priyo orang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane seliramu nglarani ati ati tatu ora bisa tambani
milio sayang aku apa dewe wes milio ati bojoku apa bojone kula bali mong gawe gelah ning rasa rasa tresno sliramu ora bisa njaga wes milio sayang aku apa dheweke wes milio dadi bojoku apa bojone kula bali mong gawe gelah ning rasa rasa tresno sliramu ora bisa njaga yo loro sing ping pindho ya yu ya. Iya. Yo sasamu. Nggih matur nggih panuwun sampun tinar bunga sesareng kadhang-kadhang birma lumantar loro ati kalih mbok bilih ing dalu kalagan. Mugia saged hanuju prana langkung-langkung por lenggah para tamu sedayanipun keca lenggahe kanthi mardu sah nikmati kalih sinambing krahapi pambujo krami ing sampun katur lumantar kadhang-kadhang sang pramuladi sedayanipun. Bepilih ing dalu kalanggan kula nglenggono ingkang kepareng derek ngregaken swasana kula ing mriki namung nyadong dawuh kiwala awit dalu kalanggan menika kula nglenggono kathah pamatri-pamatri ingkang kepareng rawuh berkahi anggenipun ngugati Bapa Hartono Sagutra Paraga ya sowan ingkang angka kalih ya sesaren kanca-kanca birma di villa ya tak urutke salam dhisik. Uluk salam. Pripun, Bos? Hah? Oh, tak kira wis disalam. Wis disalam iki. Oh iya, salam sik, Dik. Salam riyin. Ki sadherenge wilujeng dalu nggih, Bapak Ibu. Iya. Dik. Iya, Dik. Bapak Taryo. Iya, Dik. Nggih, Bapak Taryo. Pripun iki, Mas? Jumbo suasana di villa tasih kepareng di dawuh panjenengan Bapak Hartono. Mbok menawi wonten pakurmatan, Pak. Pangapunten sedaya bertamu ingkang kepareng nderek ngregang suasana. Pripun? Nderek kemawon. Monggo, Pak. Monggo. Pak sinten? Pak. Pak Wo. Pak Wo nggih. Monggo Pak Wo. Pripun? Monggo Pak Wo. Ngunjuk sik kersanipun cerdas. Monggo Pak Wo sing ngon nggih. Lenggah wonten dhewe Pak Wo sing ngon. Berkah panjenengan kang aturaken. Yo, monggo Pak Wo sing ngon nggih. Pak sinten? Pak Wo sing ngon. Monggo Pak Agung. Lenggah wonten pundi? Sesaran kadang-kadang
bir mau campur sari. Serpekmu konco. Monggo Pak Wo. Lengkap dulu Pak Wo. Berkah kaaturaken Mas Jenengan. Pun Pak Wo sing kon. Mboten kersa. Oh, nggih. Nek ra kersa kene Pak Deku bengok kene, Dik. Kene, Dik. Monggo Pak Pak bengok nggih. Pak No Sugeng mengke ugi kebagian Ki Ambak kene, Pak bengok. Wiwit kala wau siang kula dereng semerep ya. Tingale wonten wigati ingkang mboten saged katilaraken. Monggo Pak Pak bengok kene ya. Monggo, Dik. Jan. Mengkendang takbiran dia. Ya. Jane Pak Om dekan man. Monggo ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan ya. Tak pilih ke pade bengok, tak pilih ke sing gue genah duit. Iki kena jane kurang gede apa ternyata gak bisa gede. Oh buatan sakit gede ternyata Pak Salim. Buatan sakit gede Pak Salim. Oh. Apa seliramu butuh digedek ke? Acik digedek ke kali Bapak Taryo. Oh Bapak Taryo. Seneng Taryo ngono gedekne. Gedekne weteng Taryo. Aku diucut wedi ya. Jroning ngatiku nalika siramu ninggal aku apa siramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa. Thank you.
balong nangka bebasane. Aku mongkan ton liramu wae. Iya, dan carya wae dan. Lagi, diretik ya nih. Oh, Pak Bapak Tarya. Ojo lali pawelingku. Jantas cuwili ini menele lho ya. Lah ya. Ulang anu ya terayo. Nah. Apa lho Pak Di? Masa kok pocongan tahayune kok ngene kok ya. Ya Pak Di tari lagi. Lagi-lagi. Saya aku tak nyanyi toh. Aja guyu ae. Wis ta. Ojo lali pamelingku, uga mongko tangkas janji-janjimu. Aku kan setia satu nanti seiringmu. Wih, sembahan nuwun Pak MC. Kaya apa Mas Tarya? Kaya apa? Kaya gedhe. Jadi sampeyan pun padhe bengok sampeyan kaaturaken lumantar kanca-kanca Birma wonten tinggal katresnan kaaturaken dari sedulur sederekipun mbilih ing dalu kalengan mugi saged arju prana wonten ansir berpancami tasih kepareng nyawiji ngundi dawuh panjenengan Bapak Hartono Sakutra Kuwarga mbilih ing dalu kalengan ingkang kepareng katemben rawuh sugih rawuh sugih lelegan. Mereka tase setunggal kebang jaring jumenang menjemput Mbak Iin. Kene di Iin kebang jumenang sama tawis. Musik
lejeng dalu diin untuk season yang kedua. Yeah. Alhamdulillah. Apa to yo? Aku aku gumun kok yo. Ora sanggagas mburi, Mas. Ya yo go ya. Pripun iki? Ketoke anger cocok karo jatahe jan yo jan bahagia tak sawang-sawangi. Sip. Matur suwun dari dulur jenengipun. Pangapunten Pak Sugeng. Hajumbuhaken swasana menika dedek piadeke menika nggih dhuwur. Jumbu swasana menika Pak Sugeng nggih dhuwur. Pripun? Pangapunten Pak. Pak Wagung. Monggo Pak Wagung menika penjeru Pak Sugeng menika mboten kersa. Monggo Pak Wagung berkah panjenengan kaaturaken menika panjenengan katiban sampur lumantar penjeru Pak Sugeng. Monggo. Ketoke nimbal Pak Wo, lewau, nggih, matur sampun. Monggo Pak Wagung berkah panjenengan kaaturaken sesarengan kadang-kadang birmo campur sari. Tasih kepare kasungguyung luar ageng ADS Multimedia. Ruk. Nggih, matur sembah suwun Kang Mas MC Sugeng Dalu. Pangapunten Pak Wo, ketinggalan imbal lagi Pak. Nggih, mboten dados napa. Nggih. Awet wae nggih dereng dugi mriki kepanggih, kepanggil nggih mboten mireng wong piantone terus teng pojokan ler mriku. Oh, nggih. Sembah suwun niki wekdal dalu niki. Nggih. Tadi mriki Pak Wo, menika mboten nyetrum Pak Wo. Mriki? Nggih. Pangapunten buwa napa teng mriki Pak? Mboten ngambil kedam nak teng mriki nggih. Nggih. Oh, dereng gada, mbok menawi nika nggih calon Mbah Wo. Calon Mbah Wo. Ketok sliramu nak dipek Mbah Wo apa ora gelem? Apa ketun? Anjir. Nggih. Ciri apa nih Mas? Di sing di sing ciri apa nih? Pangapunten Pak Wo monggo. Nggih. Derek cunduk mentol mawon. Ah cunduk mentol nggih. Ya kanca-kanca birmo tiba gram. Sing gedhe sisih apane yu? Oh,
Gimanipun menjadi Bapak, oh menjadi Bapak Agung berkah kapuraken sesarengan kula sak kanca kadang-kadang pirmo menika para tamu kepareng nampi sugoto dardalu sugeng krahapi dedareng sampun kaaturaken lumantar kadang-kadang sang pramuladi sedayipun mbabili ing dalu kalenggan kirang rasa miroso panjenenganipun Bapak Hartono Sagutra keluarga hanamung nyuwun pangapunten ing saagengipun. Tasih kepareng lajengaken panglipur sauntawis bebiling dalu kalangan menika tasih kepareng makarya kadang-kadang Wahyu Audio Sound System. Setunggal boga sawiji kaaturaken ing samangke saged tuhan nuju prana wonten ngarsanipun panjenengan sami. Pak Sugeng pangapunten menika para tamu kepareng katembe dahar monggo kepareng derek ura-ura sauntawis monggo Pak Sugeng. Jumbo suasana menika para tamu katembe dahar. Kersanipun ura-ura radi nyemek sauntawis ya. Mangga. Hajumbuhaken swasana ing dalu kalenggen. Pangapunten saderengipun langkung-langkung pundhen kula panjenengan Pak Sugeng. Ugi pepundhen kula Mbah Pleng nek ngilen pinarak Mbah Pleng. Nggih, niku kathah niki Mas niki mangke enten niku sing sedulur kula king pucuk niku Mas Kliwon wonten. Nggih, sedulur. Nggih. Siap. Nggih, Mas Yanto Bendo enten, Mas Jardi enten. Niki kathah niki mangke. Nggih, niki kula pikantuk pesenan niku saking Mas Hartoyo. Mas Hartoyo. Nggih, nyuwune ireng manis. Oh, ireng manis. Niki pakitane kalih Mbak Galuh ngoten wae niku pesenan. Mbak Yu, Mbak Galuh.
nyawang Mbak Galuh ki ora nyawang sing Pak Hartoyo niku kok. Sinipun. Jan Irwan. Aku ngantek gumun Pak Sugeng yo. Arep nyebut Mbah Galuh lho, Mbah Galuh lho. Ora wani ngingetke Mbak Galuh iki. Aku yo ngantek gumun dak. Kenging napa lho Pak Sugeng kados biasane wong biasane nggih toke kula lho jenengan niku. Lah dikerjani kancane terus anika kamare. Mboten napa-napa. Nggih. Ireng manis monggo. Ireng manis? Nggih. Garape kendange mlumah napa miring napa murep Pak Sugeng? Sing langsung jaipong mboten napa-napa. Oh, pun langsung miring mawan lek tar yo ayo miring le. Thank you.
itu tanduk ya. Pripun, Mak? Mengke tanduk. Oh, mengke tanduk. Badhe tanduke napa, Mak Sugeng? Ketoke kedanan nun cocok iki. Oh, nggih nggih, kedanan kula. Nggih mboten, Mak. Arep ngomong gak wani tak omongke sisan kok. Mong jalaran pepisahan. Tanduk kalih Marestoyo kok ndek sampun disengen iku lho. Kedanen. Nggih main sing nggih. Alhamdulillah. Sing pin ngajengi nimbali berma meleh nggih, Pak. Nggih, mugi-mugi mawon. Thank you.
kang bumbu bingung aku tadi nih. Kene iki lugu isane. Nggih. Mboten napa-napa nggur buka ya kalem. Nggih, Pak, nggih. Kreasine seni kudu ngono kok nggih. Monggo ditelasne lebokne. Tarewangi pati kabeh. Jih matur nggih mawon panjenengan Pak Sugeng. Sesarengan kata kanca Birmo tasih kepareng lajeng kerpang libur sauntawis mbok bilih ing dalu kalenggaran menika tasih kepareng pun tengani sedaya kakepareng derek ngregaken swasana dan juga dari mbak-mbak sedayanipun ing kakepareng derek ngregaken swasana dari dulur-dulur kadang muda yang mau request syukur bagi nyanyi dewi waktu dan tempat kagem panjenengan sedayanipun. Pak Kerpatan sedulur kula ingkang gadhah penduk panjenengan Mas Kliwon nggih. Pak ngapunten Mas Kliwon monggo. Wakil mawon Mas. Ya. Wakile sinten? Mas. Mas Jardi sik. Kene monggo Mas Jardi. Mewakili sedulur saking pundi, Pak? Saking Singon. Monggo Pak Jardi langkur min. Mbah Kliwon mengke dereng kersa kersanipun radi anget langkur min ya. Monggo Pak Jardi. Rekawet jenengan kang aturaken. Pokok kilir kumanti sesaran kata-kadang Birmo awet dalu kalengkar menengok kathah gak kepareng megugati sesaran kata-kadang Birmo mugi sakit hanuju prono wonten ngerasan pun panjenengan sami pangapunten Pak. Jih matur suwun. Monggo Pak Jardi. Hanjembahaken swasana gendhingen apa Pak? Napa niki nggih. Mboten enten sing saged niki. Mengke wonten Mas Yanto nika. Nggih, Mas Yanto kilir Gumanti. Nyuwun sesideman, Mas. Nggih. Sesideman ya. Tunggal iki demenan ya Gum. Nggih. Nyuwun demenan ngoten mawon. Lah iya, aku ya gumun Pak Jardi iki ya. Nawar galuh pedet loro iso ora gelem jare ben gedhe sik Mas. Dek galuh sliramu. Ya. Lah yo isih njaluk sing gedhe. Ya yo Pak Jardi ki yo ono-ono ae yo. Wingi jare bar budal ki Dik. Berarti engko metu yo Mas. Genah. Nggih piantun lumuk yo. Budalke napa Mas Bo? Perpisahan merendahkan Sulistyo tak rewangi samudono marang keluarga Darwolan Putra masuk Oh.
Rodo anget sithik-sithik. Oh, nggih. Jenengan kok sepaneng ngerti mriku napa Ibu Tumut? Ibu iki Tumut mulai kula niku jarak jauh niki. Nggih. Jaga jarak. Sapame nderek, Mbak? Kan ngapunten, tenang mawon mboten kula napa-napane, Bu, mboten kula dumok kok. Nggih. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tukokne. Omah sak isine. Apa-apa wae najan sesideman pasti kasembadan. Janjimu wong manis nyidrani saiki jur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani monggo. Mboten niki kula sedekah, nek nyawer teng sampean. Nyawer ning aku iki sedekah kaya. Monggo masak. Age-age, Pak. Age-age ndang baliyo wong manis lunga. Ora pamit. Terus suwun Mas. Ana dayane Mas MC Galuh. Ngantek lali aku. Matur suwun. Nggih, matur suwun. Nggih, sepanuwun Pak Jardi. Heeh. Sedekah ya, Dik, ya. Matur suwun Pak Jardi menika tansah pikantuk leliru saking resepipun Gusti ingkang Maha Kawasa linangkung kathah. Ya. Apa ingkang dados usahane tansah lancar-lancar kiwala. Pilih ing dalu kalanggar kang kepareng derek nambahi sedekah monggo monggo sesar kadang-kadang birma tasih kepareng lajakan panglipur sauntas pangapunten sanesipun Pak sinten Pak tasih kepareng Mbah Pak sinten Pak Kardi nggih lenggah wonten pundi Pak Kardi
Oh nggih, pangapunten Pak Kardi monggo. Wah, kaya Pak Ustadz ya, kadene Pak Ustadz nggih. Pangapunten Pak Kardi, Pak Ustadz nggih. Mangga, berkah panjenengan kaaturaken sesaran kadang-kadang Birma. Mangka gilir gumanti setunggal boga sawiji ngantos titi purno pagelaran dalu. Sesaran kanca-kanca Birma tasih kepareng panjenenganipun Wahyu Audio. Ranggani. Mangga. Ya. Ikon nyanyi opo iki? Ya. Kayak iso blas tenan. Monggo Pak Kardi. Tenan. Tuku yo karyo lho mumet aku. Jamu pegel melarat, Mas. Jamu pegel melarat. Kesaun lho, Mas. Dekalo jumeneng warai. Mas Kardi matur suwun. Leres nggih, Mas? Mas Kardi nggih. Ya, ya. Isane yo ngurus tok iki. Dan juga dari dulur-dulur mau goyang, silakan dari kanca-kanca Birma kagem panjenengan. Digoyang lagi bersama adanya artisnya Indonesia, Mas Kardi. Untuk jamu pegel melarat, ada Wahyu Audio, juga Ades. Jurakan kok, Mas? Grontol. Oh, matur suwun. Sing marem ki napane lho. Nyawang tok wong marem ngono. Elah Gus. Wis. Aku menolak kowe Gus Susan. Yo. Oh,
Balen ini ya. Oje. Ya. Iso, masa langsung koplo? Ya. Yo, tanduk Mas Kardi ya. Tanduk. Mas Fitmawan, monggo matur nuwun. Pripun? Mboten tanduk Mas Kardi. Mboten kersa Mas. Satu buah lagu irama dangdut koplo Mbak Menawi dari dulu tercita-citanipun. Pangapunten, ing mriki ngersake gedhe napa, Bos? Mas apa, Bro? Pak sinten? Pak Wo bedhe kang nggih. Ngersake gedhe napa Pak Wo monggo. Purbawaseso kagem panjenengan dari pripun? Mas yang mana tuh Mas Yanto bendonya akan bicarakan. Monggo Mas Yanto bendo mewakili dari dulu-dulu bendo khususipun. Monggo Mas Yanto yo. Yang mana tuh Mas Yanto nanya? Monggo, wetal sakpun dukap dalu monggo. Yo. Mas Yanto khususnya ingkang gadahi bendo. Dan juga dari dulu-dulu kata muda sedayanipun yang mau request syukur bagi nyanyi dewi bro. Kami silakan kagem dari konco-konco Birmo. Siap kagem panjenengan. Monggo Mas Yanto pangapunten. Nggih, matur sembah nuwun Mas. Ayo Mas Taryo garap mendung sore ya. Mendung sore. Ya. Ya. Monggo mang milih piyambak Mas Yanto. Sing saged mon ya. Tasik Prasetyo kadang-kadang ADS Multimedia Kanti lemampal live streaming ngaturakan Wilujeng Dalu Wilujeng Hamersani Tasik kebareng live streaming wonten ladan singon Bang Lian Jati Blora Mendung sore Tipogram Oh mboten sida mendung sore? Nggih mendung sore. Siap. Yo, padhe bengok nek pun radiangkat kene daerah nyaget mriki di tep joget. Ya, mungkin asal purno. Ada do takbiran jare. Malam takbir nggih kok nggih. Zo! We! Ah! Wis cek dalu Bang Adiman. Oh
Mas Popeye saking bendo. Oke, sembah nuwun Mas Yanto. Kalaju Mas sinten? Mas Popel. Ayo Mas Popel yuk, yang mana untuk Mas Popelnya? Untuk tampil ke depan bersama konco-konco Birmo. Oke, Wilujeng lengkapipun dari tim keamanan. Mas Heru, Sa Matyobolo. Selamat bertugas. Monggo Mas Popel. Mbok menawi penjelasan Mas Ngadiman mungkin ngerasain gini nopo, syukur bagi nyanyi Dewi, sesaran kadang-kadang Birmo, namun nyadong dawuh. Pripun? Azih, sembah nuwun Bang Ngadiman, dari berkai, yang ada buat menggugati Bobo, Hartonus aku terah kulago. Moga Mas Popel, moga. Lagunya apa? Siap dan lagunya apa, Bu? Dangdut sakit. Dangdut siap. Sing penting dia. Hadirmu bagi mimpi. Hadirmu bagikan mimpi. Lagu wajib. Sewu masih, karang taruna, gih. Siap. Kok tanduk neh Pak? Mas Popel, khususnya yang punya bendo ya? Oke, siap. Iya, Pak. Siap. Monggo dari dulur-dulur bendo saja pun, iya tadi nah, kayak gini. Rodok cuwendi gitu, Bos. Dalam. Oke. Siap. Yo dulur-dulur bendo, keparang cuwendi sedia. Jukit bareng adanya Birmo. Kamera bos. Aku merasakan indahnya jatuh cinta. Hadirmu kasih bagai dalam mimpi yang datang.
Pak Bedul nggih. Nuwun sewu napa Pak? Wau Pak. Tak berdaya Pak. Oke, siap, Pak. Bukan tak mampu. Oke, okay, siap. Langsung bukan tak mampu, Bos ya. Siap. Lagunya apa Bos? Bukan tak mampu nih. Bukan tak mampu. Ya. Oke siap Dan. Pak Bedul mau tonton jumeneng nih. Ya. Nuwun sewu Pak Bedul. Monggo Pak Bedil. Pak Bedil ya, cuma neng to. Monggo. Ada tak berdaya. Monggo. Siap. Oke. Oke Dan, siap. Kok Mas Fit tetap kudu nyanyi. Pokoknya kudu nyanyi Mas Fit. Oh, Mas Fit kudu nyanyi. Zo. Kita juga tipis-tipis. Berdosakan bila aku katakan aku jatuh cinta kepada dirimu, walau aku tahu kau tak sendiri lagi.
Siap Mas Bopel, satu lagu, dua lagu bersama konco-konco Birmo. Ya siap bro, ini panjenengan untuk atensi kami tampung di sini ada rasa Bali kembangnya wangi gelandangan menggo mbok menawi menika panjenengan Mas Wit tasih kepalenggah dari jurakane tim keamanan Mas Heru kok yo tetep diaturi. Iki kembali irama dangdut lagune rasa Bali. Oke siap, pokoknya gilir gumanti tidak usah berebut masalah lagu. Sing penting penak dijugeti. Siap bersama konco-konco Birmo Campursari. Rasa Bali di program bro, adanya Wahyu Audio juga ADS Multimedia. Ya siap dan pokoknya gilir gumanti. Oke siap. Rasa Bali. Ayo bersama artisnya beningnya Karang Anyar D.I.N. A. Arista. Monggo yang punya rasa Bali bisa kan. Rasa ati iki biyen kowe tau ngelarani aku wis mari ora arep mengarep mas aku wis ora sudi ora sudi jek. Indonesia Mas Klodong. Oh asik deh. Gak ada Mas Ria, Mas Eva. Oh asik bro. Juga Mas Andi.
bagus konco aku karo kowe ora sampeni aku wis ora suki ora sampeni aku wis ora suki oke matur suwun de iin dawuh pak. Oh permata hati, ayo, sing di penyanyi sing di pak. Oh sing galuh, ya, yo irama dangdut masih ada ya. Permata hati di villa, nanti jauh dulurku. Pak De sinten pangapunten, Pak De Glewong, gih, pangapunten di Pak De Glewong, gih. Boleh mentok rawa ngomong aja, wow, boleh mentok, dadak aku ketilapan nih. Jeh pangapunten Pak De Glewo. Yo permata hati kudu didhawuh banjur Pak De Glewo. Matur sembah suwun Pak De ya. Siap dan juga dari ibu yang punya Sumatera nggo ngersake bojo loro Mbak Apreh pun 100 antawis. Permata hati. Sebesar kagem dulurku banjur Pak De Glewo. Selamat menikmati. Thank you.
Oke, thank you Pak Dikliwo. Suatu kehormatan dari dulur-dulur Birmo, matur suwun Pak Dikliwo. Ya. Ada permata, iya, kembang wangi, iya, nyebar godhong karo bosku, iya. Sabar sauntara dari dulur-dulur, iya. Pangapunten bosku, lagunya apa mau? Jangan dendam. Pangapunten bos mbok menawi jangan dendam menika dari kanca-kanca mbok menawi menika dari sakit kaaturaken nyuwun ngapunten. Kene tidak mengurangi rasa hormat Mas Wit kene nyanyi sik. Kene Mas Wit yo, nyanyi sik yo. Tidak mengurangi rasa hormat dari ge dulur-dulur. Ya siap, heeh. Deliver mudane sengon. Monggo Mas Wit yo kene, Mas Wit yo. Ya siap. Monggo Mas Wit. Awet dak awan dereng nyanyi Mas Wit ya kene. Mas Heri engko Mas Heri? Ya, Mas Heri tetap setia bersama kanca-kanca. Matur suwun. Napa Mas Heri iki? Granat dalam cinta sakit. Pokoknya yang penting enak bersama kanca-kanca Birmo. Moga Mas Wit. Ini kerinduan. Oke. Diganti kerinduan Mas. Gerhana dalam cinta. Saget. Sereng. Wes kerinduan aja. Ayo wis kerupuk rasah Bali Mas. Ayo kerinduan. Ya kerinduan. Yang mana tuh Mas Wit mendampingi? Pripun? Yang mendampingi dari kanca-kanca Birmo. Kantun mawon. Ayo. Ayo rasa ben rasa ngantuk ben ra ngantuk dek ada kerinduan. Keri kerinduan. Bersama adanya ADS. Tambah bagus ya Santi guys ya. Ya ADS sing kono. Nek makili Jang, tak ceklane iki. Thank you.
Makasih Mahwid. Matos Barwet. Ini izin yang punya kembang wangi khususnya dari dulu-dulu semuanya ada kembang wangi, ada gelandangan Raiso dadi siji, ya Yasir, ya Yasir Lana sing duwene Pomak. Meniko izin sebentar dari dulu-dulu. Iki Mbak Emanten kepareng badhe nyanyi. Lagune bojo loro satu dua lagu dulu. Tidak lebihnya hitnya bersama konco-konco Birmo. Sing penting gayeng. Monggo Mbak. Mbak Pri, lagune bojo loro. Engkang kepareng sinerat wonten mriki. Mengke kembali kagem yang punya kembang wangi ada gelandangan. Pokoknya gilir kumantis tunggal buka sawiji ngantos titi purno pagelaran dalu. Tepat pukul 00 kami dari konco-konco Birmo nyuwun pamanser. Siap, Mbak. Yo, Mas Popok pun serantu sauntawis lagune apa ke? Kutak Bisa. Ya. Ini sudah masuk di sini ada Kutak Bisa. Apabila dari dulur-dulur pangapunten Mas Bro ya. Ya, siap. Mbak Bre, lagune bojo loro joget bareng bersama adanya Birmo. Ayo, Dik. Ya, ya, siap. Yo, hey, pa, hey, oh, oh, oh.
Bagus banget Mbak Pane. Satu belagu dari dulur-dulur. Iya, Bos. Iki urute kembangnya wangi sih. Iya, urute kembang wangi sih, Bos. Oke, siap. Kulo dawuh, ana mung nak nyedhi dawuh. Pripun, Mbak? Satru dua. Apa? Satru dua. Satru dua. Ya, izin sing duweni, Bro. Satru dua ya, Bos ya. Iya, heeh. Sake sing duweni Sumatera adoh-adoh kroyo-royo, Bos ya. Engko terus siliramu, heeh, siap. Ya. Satru dua, Mbak. Duete kalah sinten, Mbak? Monggo. Kayak karo Mas Anip, kira Mas Anip. Duete karo Mas Anip. Satu, dua, dua gram. Aku percaya, winnie terus.
aku yo wis ora wangi ya bos. Yo, Mas Mas Polta tetap aja diatur iki ya. Mas Polta dulu ya. Yo bros ya. Mas Polta sih ya. Izin. Yo, kene bos. Sing duweni driver e mriki kene. Monggo. Yo bos, Mas Polta. Lagune apa, bos? Mas Omo. Ku tak bisa ya. Oke. Okay. Oke. Okay. Siap dan moga. Pernah berpikir tuk pergi. Asik. Jangan lintas tinggalkan kau sendiri. Masih. Sempat ingin sudahi sampai di sini, coba lari dari kenyataan, tapi ku tak bisa jauh darimu, ku tak bisa mau apa lagi? Kita sudah gak saling mengerti. Sampai kapan bertahan seperti ini? Dua we'll be right back.
luar biasa dari dulur-dulur Birmo Matos waktu itu bosku. Oke siap, yo kembang wangi, yo siap, siap, yo bos, kembang wangi sih diatur ke kanggo dulur kulanang, yo siap bos. Yang mana untuk kembang wangi di program dari dulur-dulur Birmo Mbok Menawi, yo sang punya mana bros, singon. Oke siap. Ya. Ya siap. Kembang wangi go sing duweni masku sapa kek? Mas Paso. Anton Susiwo. Ya. Siap, engko sampeyan kliwon. Kembang wangi. Karena waktu yang menentukan dari dulu-dulu semuanya, go selawatan bareng-bareng Yasir Lana. Siap. Takbiran karep dhewe takbiran. Oke siap dan ya karena waktu yang menentukan dari dulu-dulu semuanya kembang wangi. Thank you.
Ini karena waktu yang menentukan bos. Bosku Yasir Lana nyanyi dhewe ya. Mas sinten? Mas Anton. Kene nyanyi. Nek gelem nyanyi diaturi. Yo, Yasir Lana. Siap, heeh. Persembahan akhir dari dulur-dulur Wirmo, Mbok menawi sedaya kekirangan. Siap, kita selawat bareng-bareng bersama kanca-kanca Wirmo. Moga kita pikantuk syafaat saking sarmu Gusti ingkang Maha Agung. Moga bos, kita selawat bareng-bareng. Sarengan, wonge jomblo milih sing ayu. Selawat Al-Aradis. Yo. Pangapunten sedaya para tamu. Rasa dong siap. Selawat bareng-bareng. Siap bos. Allahumma. Lagune sing piye Mas Boro? Yasirlana ya. Bolo nongkrong regedak jowo sik. Bolo-bolo Tuhan yo ngene iki lho, Los. Bolo. Warso. Iya. Yasirlana ilahana. Iya. Kita selawat bareng-bareng bersama kanca-kanca Wirmo. Pangapunten sedaya para tamu dari dulur-dulur Wirmo juga ADS Multimedia Wahyu Audio sedaya kekirangan nyuwun ngapunten saageng-agengipun langkung-langkung panjenengan Bapak Harpono saageng para swarga. Muhammad!